Selamat berbahagia, rukun ya dek. Nggih, le ngomong mertua, ngomong wong tua, belajar menjadi anak yang dewasa. Mendampingi Mas Rizky harus begitu. Tutu Banda. Geser di foto kita. Oga tuturupa ingkang rawuhipun kentun mboten sapekewuh lenggahipun wonten ngajeng nggih mboten sak susukan wonten wingking manut kalian sing among tamu ngajeng dikebak riyen nek pun kebak gek mangkat ayo kaya numpak ngaturi ndereke sing kondur dumateng Bu Tris Mbak Lia dan keluarga nggih Bu Saring Pak Saring matur nuwun beliau pengen lama-lama tapi masih ada acara lagi Mbak. Oh iya yeah. Nama saking aturaken matur nuwun rawuhipun sedaya nggih. Ya mong ati pamit tane yen bondo kena ning ayu bagus luntur ing benjing ing ing lamun wus palakra gran ipon tutup kuping tutup netro ati loro manunggal dadiosa wici bebrayan kung ngasi natyo Sekeco, gini pun dar ngunjuk, ingat ngeteben rabu, bener sah kesusu. Sekeco, gini pun rapi unjuan, gih kita derakan mawi langgam tembang, lumantar konco-konco campur sari puspitolaras, ugi dimas. Puspitonada mas. Oh puspitonada. Gih sesarengan. Nanti kau nasung. Terima kasih blangkon dan ugi mbak Parsi. Monggo katur konco-konco. Hati-hati gini mas bro. Datos. Monggo. Yo sing rukun kali isa
maklum rai yen wong urip coba lan godane gedhe Dada di kawe ketemu konco ije mas niki mbak ini sang gerutan tonggo yo keluarga apal namanya enggak jari jenengan gerutan kudune yo apal jojo mau ngapusi tenan mas aku sing boto yang ngerti masuk jenengan tak ngerti dah gerutan ya mbak gerutan gerutannya masuk ngerti jumatan ji jumatan mbak indah je yo bener je mas ngaturaken sugeng rawuh dumateng bapak polisi kalian ibu ya pak sopa sebenarnya polisi kok bapak Sumarno kalian oh, ibu lah pak deku dewe kok ya bener kurang mas jempale ya, mbak Enda ada foto sama saya tadi bisik-bisik sama saya aku pengen duet kalih kulo oh iya yes. Arep nyanyi pes pesen lagu lagu ini ngerti apa? Ora mas jaran goyang sabar ya mbakku ya lanjutkan dulu
salaman malah ke Mekelendo. Minggir men go lewat kalian ibu-ibu. Wes Mas. Monggo sekecak ngene pun sami ngrapi daran sedaya kemawon tanpa kita benten-bentenaken temtunipun nggenipun rapi daran sekecak merdika wondene tasih remen mirsani lan laras tembang-tembang campursari mboten sah kesesok kundur rumiyin kita rencangi kita caosi tembang-tembang Jawi temtunipun ingkang ndadosaken segering penggaling udal siang menika. Mun yo Mbak Yu ya. Nggih Mas. Lanjutkan gongke dulu. Rindu wangi dadi hati ya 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 rasanya akan la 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 ae sabar ora kemah Momong putra lahir lan batine